Wong jan iki rumah sak arep nembang kok mumetke wong lho. Slendro apa pelok? Pelok. Ya. Pelok apa slendro? Slendro. Nah, kaya cah cilik to. Becak apa mlaku? Mlaku. Aku apa becak? Becak. Nah, jenenge ora jati dirine ora anu ngono kuwi. Nek mlaku ya mlaku, nek becak ya becak. Becak apa mlaku? Becak. Aku wong becak. Becak. Ah ngono. Aja mau becak sengit. Lah ngopo? Aku bar becak mau saka Tugu Ngidul. Tekan stasiun. Mbok. Meh gelut karo aku. Mergane aku takon, "Pajeng becak tekan Tugu pinten?" 15.000. Nek cah cilik pinten? Gratis. Anakku tak tunggake aku mlayu. Tukang becake nesu. Bareng medun ki pun nggih, lho bayar. Bayar apa? Jare cah cilik gratis aku. Iya. Cek ngece iki asline. Iya, Gong, nembang apa? Pelok bemah. Ya men pitoro kancane. Ya. Tembang sing kepenak-kepenak ya, Tru. Ya.